Ladies dan si. Sampun? Sampun. Engke ngasto kontak sepeda motor monggo minggah. Kontak sepeda motor BBKB STNK komplit. Monggo dipun kabari bertawe-tawe. Kersane dipotor ya Mas. Joko tingkir ngombe dawet, jadi pikir maraimu. Pantang mundur terus nyambut gawe. Neng Jeporo tuku getar, iki crito ana rentoan. Susunat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Jambu alas kulitnya ijo. Apa wi? Jodi pikir marai muma. Bojone uang ojo di kendang. Kodong mikir kodong koro, jadi pikir aku arep yo. Mangan kukur mangan koro, aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Almawa bagi ada yang pengantin jangan lupa gandu yu RM Audio D.A.G video shooting pantang mundur terus nyambut gawe. Neng Jeporo tuku getar, iki crito anak rantauan. Buku donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Jambu alas kulite ijo. Rot. Sedih kakas wes duwe bojo. Sakno. Pantang mundur terus nyambut gawe. Kodong mikir kodong koro, maksudnya jadi pikir aku arep liyo. Mangan jamur mangan koro, aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Ready sound. Terus nyambut gawe. Neng Jeporo tuku getar, iki crito anak rantauan. Tuku donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Jambu alas kulite ijo. Apa meneh? Sedih kekas wis duwe bojo. Sakno, sakno. Bojone uang ojo dikendang. Lah, masuk Pak Eko.
jujur kowe ra percaya. Joko Tingkir sampai permintaan tuku baju ning Semarang. Terus bojo ayu ragate larang. Terus tuku baju ning Kalimantan, bojoku lemu angetenan. Waduh, aku nek ngono niku mboten dereng ngertos aku iki nek ngono. Oh iya kejadian.